Dumno bola-bola. Ah, ngono. Bu Sigit iki kersane jus apokat. Nih, bola-bola nek menangka dienggo wundu tahajud aja, tampani, Dik. Oh. Wis. Ayo, Dik, tampani, Dik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sindene kok 6, Mas. 1, 2, 3, 4, 5. ST teko aja. Aja bro ngene lho bro. Ning kono isih nggawa timba iseni kabeh hitung taker no 1, 2, 3. Lah mau wis tak enteki batinku gendang mantuk lho kok tekone sakmono kae. Iki ya rada wengi mergo lakone dawa. Oh ngaten. Mulane kula ngenteni teng jaba kok ora diundang-undang ndak lali nganggo aku piye kula. Ora. Akhire kula semrene dhewe ae kok mandak lali aku sing rugi. Suwen ana daleme Pak Wito. Daleme bapak pengabdian. Kok pengabdian piye? Lah Suwito ki pengabdian. Oh iya, Ding. Pak. Anggone Suwito ana Astra. Dadi Nah, Astra Sakpati iki sing nyekel panjenengane. Weh, cocok. Mula kowe nek arep tuku sepeda motor langsung kring Pak Wito. langsung bagianku nganggo DP. Oh iya. Ngoten lho dadi Bapak Swito utawa pengabdian yang luar biasa ngabdi mring Gusti Allah darmaning asepuh maharga putrane khitanan. Dik Leo. Dik Leo. Wow. Iki ya ana kembarane nggonku kono ya sunat asmane tapi kembar ning beda sebutane. Piye? Dik Singo. Jadi panjenengan pun neteping darmane asepuh pahargyan wayangan dalam acara walimatul khitan. Iya. Masya Allah Bubayan Sugeng Dalu. Kowe wis kenal karo Bu Eni? Lho pun sering. Kok iso nyebut Bubayan? Kanca Facebook Pak Igit. Bubayan kuwi. Jenengan ora aman. Ngono yo ngupload status. Lho nek mau status kok. Piye statusnya Bubayan piye? Lagi ana gawe, Bro. Ngoten ya. Terus mau komeni. Kula komeni, Piye? kula ora patek roh tulisan dadi tak kirimi gambar ndas. Ngoten. Iki Sugeng Dalu pokoke Bubayan muga-muga ngabdi masyarakat, Pak Bayan ngabdi golek berkahing marang Gusti lumantar dalu punika wayangan Pak. Leras. Bayan tugasnya ya abot. Wah, Apa? biasanya Bubayan melayani perintah dan mandat lurah. Lah iki dina lurah harus mematuhi mandate Bubayan. Iya no. Ojo Iki ngantek- panitia bareng Pak. Mangke aja ngantek kanca-kanca kliwatan ngoten to Pak Igit. Berkesinambungan Berkesinambungan. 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 Bersinambungan. Alah. Mula nek omong kuwi untumu kuwi aja kon slonjor, ditekuk sik untune. Untuk ambak-ambak ngeten iki Pak Igit, Agustusan wingi berhak mendapatkan piala terbanyak. Kuwi lomba apa? Lho, lomba lari, Kok iso lho? lomba renang. Kok iso? Nomor 1 terus sikilku jek ning adoh untuku nemplek finish. Jenengan iku piye to? Arep muni merongos. Alah yo jane iki ora mrongos Pak Igit. Lah apa? Ning lambene kemunduran ngono wae. Ning Surabaya pangapa sunat tanggapane wayang Wayang. Sigit Ariyanto saking Tawang Sari Rembang. Heeh. Gek sindene peyuh. Wedok kabeh. Ayu-ayu. Ayu wedakan aja. Anjir, aku roh awan-awan ya wegah lho Pak Igit. Gek ra macak ya padha ae. Heeh. Karo bojomu ayu ndi? Lho jenengan iki kok selalu bertanya begitu ya jelas ayu-ayu iki. Ayu iki. Gek bojoku ki nek macak wau nggih jane pengen gladi nderek sinden tetembangan nyinden kalih cakraning rat ning kula Nggih. pengen riyin. Lah kok kok penggak sebabe? Oh gelungane wong ora bener kok Pak Igit. Kok ora bener piye? Ajeng lek ditumpuk dhuwur ngene ben ra ceblok. Eh. Dadi awake dhewe niki alhamdulillah kasembadan dipircaya karo panjenengan Bubayan sertalian garwa. Nggih. Bapak Swito sembah nuwun. Ngenteni ning jaba nganti dibadhok jingklong aku kok ora diundang-undang aku. Lali ya tak aku. Ya ora. Kok nek jenengan lali ki sing rugi sapa? Sapa sing rugi? Aku. Kok iso? Lah kok ora bayaran? Bayaran wis tak gawa. Oh alhamdulillah. Soale njing-njing kan dinten Kemis to Pak Igit. Acara apa? Biasa Bang Mekar. Bojomu ki duwe apa piye? Lah jenengan aja embo-embo takon lho. Lah piye? Bojomu ya duwe lho, Bu Sigit melu anggota kok. Masa? Lho Bu Sigit setiap Kemis 127.000 wingi wis ra bayar aku sing nalangi. Layak kok kerep dolan ning nggonmu. Ah nika kan payah pembayaran to Pak Igit. Sak kelompok anggotane piro? Sedoso.
Ngoten niku nek kadung klumpuk. Terus petugase mara niku nggih do nganakno yel-yel ngoten niku. Yel-yele piye? Kami berjanji akan bayar tepat pada waktunya ngoten niku. Apabila pencairan ada yang tidak datang, anggota harus nalangi ngono Pak Igit. Nek ora ngono ora iso cair, harus cair. Oh iya iya. Oh alah yo ngerti wong aku dhewe melok emek. Wah, bakune seneng sanget Pak Igit. Ora ana sesasi ping pindho mrene. Kowe kok eruh? Lho. Winginane mremok teng mriku Triguna. Saniki teng mriki daleme bubayan nanging mayang. Oh nggih, heeh. Nembang ya, Jo? Nggih, Pak. Slendro Songo. Walah napa niku? Nggih, ana Mbak Imro'atul Ima Firdaus. Alhamdulillah. Cakraning Rat Fans Club. CFC Kudus. Mas Utomo ya rawuh. Yo Mas Rito kirim salam kagem sedulur-sedulur Karangpotan. Salam budaya, salam seduluran lan rahayu. Amin. Oke. Anyep pengene kok dodol es. Genah wis ngagrang sore ket mau takon, mengki Pak Jolang hadir. Enteni ning kono wae aja ngalele. Terus pripun Pak Git? Lah kan biasane kan ya mok tukoni to, Jo. Iki nasib kurung mesti wis mbok dodoli es. Esmu iku pira siji? Ping pira iku? Ping 8. 5.000 rene, 5.000 ping 8 pira? Kok aku pinter kowe bro hitungan dhuwit. Lho pancen 5 ping 8 40 5.000. Oh ngoten ta? Iya. Ini tak boronge aku iki sakake Pak Igit. Heeh. Gen do dienggo wundu bolo-bolo dumno. Diombe kok wundu. Ya diombe. Aku ora tegelan lho. Iki kanca mondok Pak Igit riyen. Mondok? Nggih. Kowe mondok ning ndi? Ning rumah sakit. Kuwi lara kowe. Dumno bolo-bolo. Ah, ngono. Bu Sigit iki kersane jus apokat. Nih, bolo-bolo nek menangko dienggo wundu tahajud aja, tampani, Dik. Dik. Alhamdulillah ora ana bakul tahu. Ana bakul tahu 500 juta lho. Kuwi lak biyen Jo ning Tuban. Kuwi munggur 40.000 iki apa lho. Dagelan esuk awan sore tanggapan terus mbayari ST 40.000 grudel. Ikhlas apa ora? Ikhlas Pak Igit. Ikhlas kok karo pucet ngono raimu. Aku aja kepengin mlebu swarga karo Pak Suwito mbek Bubayan ngono. Kirang-kirang kurang terus lho. Ngene iki anggere bar tak borong kowe gawe neh. Lah aku bosok. Bayari sik ku lali kowe. Ora asakno. Nih. Sok nek aku pas ngadeg aja dodol es. Dodol mercon ya. Dodol mercon. Ning Juwana wingi ya. Lho iki dodol kok marik-marik lho. Tengok-tengok ning Juwana kok rene barang lho. Lho asli mriki, nggih muga-muga ora ditampa mas. Asli kene. Berarti kok tukoni neh ya Jo nek asli piye iki? Ora. Kok ora? Lho kuwi Pak Wito. Ya wis. Kita aturi ya, siap. Pun tak borong Pak Igit. Pun Pak Wito pun dibayar. Pun kula bayar jenengan ijol ya sak. Mboten pun dibayar Mas Jolang. Ki Pak Wito kersane paring berkah. Ya Allah. Matur nuwun. Ya Allah. Kok iso mapan iki? Ki Pak Igit ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Nggih ya Allah. Entuk ijol. Kandhane ya. Gusti Allah iku paring rezeki. Matur nuwun Pak Wito. Lho kowe ra mbayari es kok padha. Sekedap. Nggih Bapak. Aku percaya. Paring dawuh rumiyin. Sik jondik sik. Iki Tuan rumah harus paring dawuh riyen. Tadi kan belum ada Sambutan. Nah, ini wis bacot. Lah aku wis bacot minggah ya kudu paring barokah. Leres. Mengucapkan kepada seluruh hadirin dan hadirat. Lah ngoten Bapak sembah nuwun. Monggo katuran menapa kalian para lenggah. Mboten kulino matur wonten Garwane Bayan mosok ora ngendikan belas ngono lho. Kulino Dijo pimpinan Astra kok kulino briefing anak buah kok. Pimpinan Astra kalau memang bagian marketing harus ada briefing. Begitu juga di sini walimaan yang begini meriah
tolonglah untuk memberikan sedikit kata-kata. Monggo Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinarak, soho sugeng samudayanipun. Minangka ingkang ambekugati wonten ing wekdal dalu punika, mbok pilih wonten anggen kawula ngaturaken unjukan dedaharan nyamian palenggahan sedaya kemawon ingkang boten damel rena renaning penggalih panjenengan sami kersa panjenengan sami hangklunturaken gunging samudra pangaksama sugeng amirsani wiwit saking purwa madya saha wusana anggenipun dalem ngaturaken pagelaran wayang kulit wonten ing wekdal dalu punika kagem angitanaken putra kula nuninggih Leo Satria Wiratama. Puji syukur pepuji atur dumateng Gusti mugia putra kawula Leo Satria Wiratama dadosa putra ingkang solih. Amin. Ingkang saged ndamel arumipun asmanipun tiyang sepuh. Amin. Amin. Nusa bangsa saha agama. Amin. Pangestu panjenengan ingkang dalem suwun namung mekaten menggah atur kawula mbok bilih wonten klidukipun atur saha kirang trapsilaning anggen kawula matur awit kirangi seserepan kawula saha kiranging titi tata patriti sing atur mugia kersa panjenengan sami hangklunturaken gunging samudra pangaksama. Kusana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Sigit kondanging dalang Rembang Tawang Sari nuwun sewu. Winginane ngitarke sambutan mawon wakil lho Pak Sigit. Mboten saged omong-omong ngeten iki mboten saged. Estu niki malah wah bahasane panjenengane ngungkuri sembar. Lah nggih Purwomadya urung teko Purwodadi wis mulai. Lah kulino briefing aja. Lah nggih memang luar biasa. Nun sewu Pak Sanika Honda sing mereke Scoopy pinten Bapak? Lah. Tuku tenan warung kredit. Ayo ming takon to Pak. Pak nggih. Mangke dalem aturi mawon WA nggih. Nggih, langsung di PL ngeten Pak rega-regane. Mengke sing kol murah raketang ban-bane mbledosan kula ra apa-apa nggih. Berarti Sing kulinten penting- niku PL-ipun. Nggih, saya sendiri juga memegang dulu di Astra. Oh, iya. Tenane lho, Jo. Lho, jenengan iki Memegang piye? apa kowe? Lho memegang tulisan Astra iku sing ngecat aku lho iki piye? Ora percaya. Siap-siap Bapak. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun barakallah. Pangapunten. Nuwun sewu mbok pilih kersa badhe ngersake Nembang napa? Ngersake tembang napa? Bubayan wau soalnya pun WA-WA-an. Engko bengi tembangnya apa ya jeng sing paling kenak ngoten. Lah iki jenengan mumpung teng mriki. Napa duet kali Bu Bayan? Saestu Bubayan mboten iki saged paling ku nyekar duwete ya niku. Mars PKK wae gitu. Pak Julan nuwun sewu mboten saged nyekar. Oh, mboten. Saestu nek menika. Alah angger kembang disiramno dhuwure niku kenal. Nggih, mungkin tembange pokoke pasrah mawon nggih Bapak. Oh, nggih. Piyai nek lembah manah ngeten iki lho Pak iki. Nggih, sembah nuwun Matur sembah nuwun. Nggih Bapak, masyaallah. Andani, wong ki nek ikhlas rezeki ditikelno Gusti Allah. Iya, iya. Bathi 350 aku. Monggo kalong 50 ya. Nggih ya Allah. Sok neh dodol neh ya Le, tapi 6 ae. Kok mau batesi 6 ae. Kok nak ya nak bathi nek ora winginane ning juwana 100 gak ana sing ijoli. Lho ijole bengi iki. Lah mulane awake dhewe iki apa to urip? Apa to gunane? Apa tujuane? Kudu ngasukawruh karo panjenenganipun Bapak Suwito lho. Asmane wae Suwito, pengabdian yang setia lho. Dadi panjenenganipun luar biasa. Bubayan ya pengabdi yang setia. Bayan itu tugasnya berat. Apa tugasnya? Harus bisa mewakili dikala Pak Lurah itu tidak ada di kantor. Harus menerima mandat dan semua pembinaan masyarakat itu Bubayan. Kok ya pinter weh. Lho kene kok yo lagi maca iki mau kok iki.
wong edian. Nggih. Mbak Ima, Mbak Ima. Bahalane kidul lah. Gini Mbak Ima. Panas-panas mlaku orang gawa payung segale Sereng belahaan di Wendo Surabaya kekir wong sini ngertian Matian Jakarta Jatirokan tetap merdeka dalu Mbak Ima. Nggih sugeng dalu Mbak Limbuk yang canggih Nggih, dipun timbali Pak Witoso Buweni. Nggih Netake Kang Putra Dik Leo Satria Wiratama. Ndongake menapa dhateng Dik Leo. Nggih mugi-mugi anak lanang Leo tambah pinter, Amin. tambah soleh, Amin. ngabekti, Amin. dumateng sik to Mas. ngabekti dumateng bapak lan ibunipun. Migunani nusa bangsa negara lan agama. Amin. Bocah saiki ki asmane apik-apik. Sapa Mas? Ora kaya taun 80-an kae. Tahun 80 jenenge sapa? Ya sing sunat ya Paijan ngono terus Ngatono kuwi. Sik, sampean kelahiran tahun pira? Aku 75 nggih. Oh iya lah, ya jenengmu Jolang. Lho ala. Oke ini karuan berdarah biru. Oh, mosok biru? Lho keturunan Mataram sapa to? Oh alah tak kira. Wong ngene kok berdarah biru ya? Lho aku jaman biyen nek lampu petromak angger entek ora tuku Pirtus tak getehi ngono wis dadi ya. Nggih, menika kathah ingkang request lumantar WA Pak Suhar. Nggih. Tretek sak rombongan. Oh, nggih. Mugi rawuh. Nggih, nyun sendang gula kali podang kuning. Oh nggih. sugeng Nggih. lenggahipun. Sembah nuwun. Dijumbuhke karo werna kebayake ya, Jo. Nggih. Nah, podang kuning dibawani Asmarandana. Piye Mbak Ima karo bojomu ayu ndi ya? Piye Mas? Ya ndelok sing gori. Piye? Kok ngarep? Ngarep. Iya, apik iki. Lah bojomu nyatane ki ya saiki wis berai dandan, nyatane ya bar kos salon. Merenake awak, rambutnya ditata. Ditata malah. Jare dibonding Mas. Rebonding dek wingi 17 Agustus gara-gara rebonding aku bayar 45.000. Lah wong bonding iku Bayar ben 45.000. rambutnya apik kok. Nyapa kok dadi bayar? Bayar 45.000 aku didenda sopir truk. Kok iso? Ah tak jak ndelok karnaval ora gelem kudungan gidak-gedek nyantol spion truk parkir. Rambutnya ngene-ngene ngono terus nyantol. Mulane apik ngene iki wanita iki nek kebayaan apa nek piyai Jawa. Oh nyampi. Ngene rapi yo, Mas. Iso. Wah bojoku sae perawatan malah mau turu awor. Kok iso moh turu? Ah mandine mandi sepa. Bojomu kuwi? Aku ae mandiku mek banyu kajar lho. Bojoku sepa. Elok luar biasa. Elok apane? Lah kuwi mandi sepa. Separo. Oh, kuwi jenenge Sibin. Tak kira nek sepa mandi nek salon ngono kae. Alah bayare pira dagelan nek ora payu yo ngowoh nek ape mandi sepa ning gone salon lho. Tak wene nek kowe aja mandi sepa aja. Napa Pak Igit? Mandi murah, meriah, wangi ra mbayar. Heeh, Mas. Napa nih Pak Igit? Wah, engko njaluk didusi moden. Lho, Heeh, Mas. moden iki nek Gratis. ngedusi wong ora njaluk bayaran. Kowe digawake kembang, diwah banyune ditadhahi nganggo apa kuwi gedebok ngono kuwi. Gelem Mas, gelem. Sik tau urus. Wangi kok. Iya ya. Sampeyan iki sadar apa ora? Sadar. Lu digawakno kembang moden kok seneng didusi moden. Mandi bunga. Mandi bunga. Angger didusi moden gebyuri kembang ora langsung balik. Masa? Weh lah tanggoku lu ngantek saiki bar disewu ora balik-balik. Oh iya. Tapi kan wangi banyune. Wangi apane? Ya dadi ya ora masalah wedi kuwi wong mangsa itu pasti akan datang ngono lho. Jenenge wong urip iki kan ya sangkan parane kan ono. Lah sampean jane pengene matine saiki apa sok? Pengen Mati. saiki apa sok? Sesuk apa mati ngguri dhewe. Alah aku nek wong tanggapan iki akeh nek iso ya mati nguri to Pak iki. Ya wis tak dongake Mas Jolang sehat panjang umur. Amin matur suwun Pak. Murah rezeki. Matur nuwun. Matine ngguri dhewe liyane do mati mung kari kowe dhewe sing urip. Nek kowe kari tengil-tengil sampean dhewe tok lho. Mosok ora ono wong blas kok sih. Belas wong keri dhewe. Sinden sitok-sitok gak ono Pak. Lah wis mati kabeh kok. Wis yo sing ngedusi aku sapa? Ora adus. Walah kok nek malaikat ora nakoki piye wong radus. Ngene wae Bikit, ya wis ya mati dhisik. Ya wis. Sesuk tak siarke masjid jam pira nanti dhisik. Aja to Pak Igit. Aku jek duwe job jenengan lho. Oh iya aja sik.
Aku jek duwe ngono. Yo urip mati kuwi kabeh rahasia ilahi. Ning sing dijaluk dipuja lan dipuji awake dhewe iso ayem tentrem ngantek sepuh nunggoni anak buyut kaya panjenenganipun sedaya. Nggih. Digandrung yo. Mbak Ima sing bawa. Wah, upama ketoprak no salah. Walah aku jek bambangane kok elik ngono penontonnya alon. ya ana bambangan elik ana. Apa? Joko Kendil. Oh iya Dek. Kok guweting aku angger ketemu sampean iki. Ngapa? Aja mringis, Dek. Ngapa? Angger ketemu aku kok mending utama abangi bar mangan pitik urip apa piye? Aku badhe aku. Oh. Gayane ngekeki tisu. Ngene iki cara roh bojone cemburu ta ora ya, Pak? Lho ora lho malah guyu kok ya. Ora. Ditunggoni garwane lho rumasamu. Masa nggih? Lho menika Pak Didik menika garwanipun. Lho menika? Heeh. Sae. Pokoke garwane dikaryakno terus mawon nggih. Wong pancen pakaryane presiden. Lah mulane dikaryakan, kita harus berprestasi lewat prestasi masing-masing. Ana sing guru, ana sing sinden, ana sing bayan, ya ana sing petinggi. Iya iya. Kudune darmaning suwita diniati lillahi taala. Wah iya iya elok lunyu lambe. Ning seneng lho Mas aku. Pirang-pirang dino main ini diternya terus aku. Masa? Ning ketoke kok wedi nek aku disawangi yoga-yoga ngono. Wah iya. Nek Pak Didik yo blas iku ah. Alah saja. Kaya dening ayu-ayu dhewe. Lho ayu aku macak kok e. Alah nek ra macak aku tau roh isu-isu ning omah. Kapan? Aku ning gone jenengan ering Piye mulai. piye? Isu-isu wajahe sing asli ketok. Heeh terus piye? Metu kok kamar. Ngene. Lah ya pas tangi turu sampean mara bar karipan pirang-pirang dino. Ya jenenge sedulur lan kekancan kan mampir lumrah tapi kok Lah iya mampirmu ki lho kaya pas aku tangi turu. omongnya ora jelas. Mbak Ima, Mbak niki pun anu mangkat enjing. Pun mangkat esuk. Digandrung jo digandrung. Wis digandrung. Nadyan, ayo wis. Mbah cah nasibe wong bejo ngene iki. Heeh. Yo. Ayo, aja ngingetno ndasku kowe ora tega. Oh aku terpana kok e. Nadyan wujud. Sik Pak Didik nggawa watu apa ora? Gak. Ora. Lah ketoke astane ngene-ngene, ana ora ber ngono lho. Banyu maling kopi diber. Ora watu malah mbet ngono ya. Nadyan wujud temong peksi. Sok nenek wayangan garwane rasah digawa. Lah nyapa? Ora bebas. Stop. Tenang ora apa-apa. Gawalah kudune mau apotek sik. Lah engko tak. Kok ning apotek ngopo? Atuh mbaske CTM korong kilo terus kon ngombe kabeh. Wis lho jane ning diguwak ki. Alah ya. Wis lah profesional. Oh. Tidak pundi Mbak Ima. Niki lho badhe nyuntukke mbae. Ketok moto tembange gandrung ya niki Mas ajeng jalan-jalan utawa Mbae sampeyan. Tak dohne Mas iki lho puskesmase kene, sok bapake nek gerah diterki rene ngono lho maksude. Pak Didik ngene. Tenang aku wong jagelane kaya garangan kaya ngene. Wis Mbah. Garangan mbek ora wong karepe ya padha ae kaya. Apane? Ya karepe nyambut gawe to wong darmane sinden karo dagelan. Iya. Ngerti dharma bareng saiki. Sama nama tekone telat kok ngendi? Ya ngerti dhewe ta aku ngenteni ning njaba ora diundang-undang karo Mak Cangik. Padahal janjiane mah jam 11 lho Lah mampir Mak ning Cangik iki ndi? lho lali nek nggawa aku. Ya urung ngadekan ya urung metu ya. Nah iso. Ora Gendi kowe mampir. sing nyuwara aja. Heeh. Alah, alhamdulillah. Sindene kok 6, Mas. 1, 2, 3, 4, 5. ST teko aja. Aje bro ngene lho bro. Ning kono isih nggawa timba isine kabeh hitung taker no 1, 2, 3. Lah mau wis tak enteki batinku gendang mantuk lho kok tekone sakmono kae.
Mau mau 6 lho saiki kok nggawa 12. Masa? 12 iki. Lah ning kono isih kok. Bro, sene 16 iki. Sene njaba cek pirang timbo, Bro. Ya wis, Sing 6 timbo, Mas. 6 timbo. Ora 16 lho, Mas. Wis gak apa-apa, dumno, Bro. Kowe mun piye? Oleh muni piye? Ora pesindene mboten mengke Jun. Nika sing mriko mawon. Kono dumno kono. Mas, sindene siapa yang mau? Mbak Lila mau. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wis dibayari Pak Wito aja. Lho, pun dibayar Pak Wito. Ora penak iki aturno Pak Wito ngawur ae ora penak ngono. Gaya. Wis diaturi Pak Wito tenan. Ya alhamdulillah. Pak Wito mau dibayar ngoten niku. Ayo. Ngeten iki. Ben dibayari dagelane. Nggih. Pokoke lho kok nggih nganggur kok. Yo, wis barokah Pak Wito sembah nuwun tiwas aku mak pelas aku. Isih ta ora ning njaba langsung ditakerne timba ngono lho kayak selang nyedot siji-siji. Yo, ora ana gara-gara malah catering tambahan. Sake lho Mas, iki mung jok sore ngenteni sampean ngene. Ya wis ora apa-apa. Terus nakokno Mbak, kok Mas Jolang rene apa ora? Rene enten ono sik. Alus manis tur merak hati. Sik to Mas, sampean kok ketok ora tenang. Wis ning kene tengok-tengok jukuk neh engko. Malah mau amuk. Lah arek kon jupuk kabeh. Wis tengok-tengok. Oh kudu. Kudu yo. Bakal esok ya kudu nguyuh lho. Wis Kancamu bakul liyane jarine Mas. anu le bakul mau sing lontong tuyuan ambekan gandul sate jairene kabeh kok tak bedhile siji-siji. Tak kira tak bayare. Piye ngerti ta ora bayari bakul-bakul. Aku gelem nek lontong tuyuan kuwi. Kong takone rene. Kok nek krungu wonge tenan malah rene akih. Ketoke mah aku rene kok ora ono bakul to Mas. Lah ning kono gemerutuk. Kok dalanku beda ya ora. Beda dalanmu. Bakul ning sebelah kono. Nah kono. Terus. Wis suwe nggon kula Sampean iki lho, saiki kok kemajuan. Majuan apane to ya? Nyapa to pipimu kok malih ngono ki Mas? Mbok wiru-wiru. Iki ora wiru make up. Hah? Terae tuwek. Oh, kowe sing diarani nganu to, kusit kuwi to. Kisut. Oh, kisut. Awakmu saiki yo kemayu jek iso monggo mumpung jek kemayu. Apa? 25 tahun peok-peok. Ya aku yo melu perawatan to yo. Perawatan? Yo sepayu mau. Oh, kudune disuntik pengawetan ngene terus kok. Ngono ya Mas. Formalin kuwi. Terus Goleki si podang jenang. kene mbahmu kok mau tutupi ngene sebabe apa? Lah nek untuku rono. Lah wis rono ajek mau kok yo. Iki di streaming lho. Wo, streaming iki malah tenagane Pak Igit malah sing iku malah anyar iku watake ora iso watake. Iki lho sing iki lho ngedit-edit Sing dasku. iki apa sing kono sing iki? Iki lho ndasku diedit-edit. Kok diedit piye? Ah mataku tutupan ana sungune ngene kok Pak Igit. Angger sinden di close up apik-apik. Bacutke wong ayu. Aja ewuh lan aja sungkan. Napa? Kok ana udan to Mas? Padahal ndurone terope iki. Aja ewuh, aja sungkan. Oh, wis merongos muncrat. Ning ngene iki tak nggo main barongan menangan lho Pak Igit. Barongan sing umum kae untune ning jaba, aku untuku ning jero. Ya. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi ojo ngono.
Sumpah aku ape seneng tenan kita. Lah. Umpama bojoku ngene Pak Igit. Piye kowe piye? Umpama lho. Umpama. Umpama bojoku kaya Mbak Ima ini wah ketoke kok ora mungkin. Lho gerupama. Wong Disimak Pak Afif sing kasihan Jatirogo, salam nggih kanca-kanca CFC seluruh Nusantara sing padha hadir. Nggih sembah nuwun jalin persatuan dan kesatuan dan kerukunan. Pak Waris Sugiono saking Surabaya, salam nggih kanca-kanca cakraning Rasdaya. Pak Tito Ngawi akeh sing do monitor saka luar kota do. Nggih, nika kanca-kanca Rembang sing wonten Madura nggih monitor Pak Igit. Nggih, Pak Hono Fatur saking Karangbale Jakenan. Nggih, mungkin nyuwun lestari. Ya, salam nggih kanca-kanca cakraning Rat Fans Club. Nggih. Podang kuning. Digarap tayub ya, Jo. Cocok Pak Igit. Buka saka Bunang. Buka saka Bunang. Deh. Pak Warno kok lemumen saiki ya, Jo. Pak Itok dadi Pak Warno. Oh iya. Ning dengaren cah loro ki anteng biasane rasan-rasan kok. Lah kuwi ora mok mati ket mos rasan-rasan suwi no. Mulu kuwi nglumpuk ning guri. Anteng ra ketoke to. Teni kowe. Coba kaya ngapa buka saka Bunang, Podang Kuning karya Pak Darno. Nggih, siap kunjuk Mas Jemblok ST mantau. Siap. Podang Kuning.
Matur nuwun.